Đừng đu đu cu đu đu càng trong vắt đá rong bos càng đông thơ đang đợi ngày càng thơ bos chẳng tự đi xin bê sekarang PDW dan ada cerita deh bocor kaget nyole Duko new lagu tas tereng ngelotok ngalor ngidul nyoba gosip Duko ngrasani tukang ngelo ngenyeti celok kemang jawaban wis sayu yo Pak Orki jatuh mata warna-warna yang delok kondel edelos toto salting ngilu terus ngese-ngese astagfirullah emak jawaban wis sayu yo Wih, kesempatan iki wong ning omah. Lawange lho buka. Nyel! Nyel! Konyen! Oi! Lah kok kaya wong ketekek. Kene yo iki. Ning suarane, reneng kewane. Iki lho nyel iki. Iki lo yang gini kilo. Yen, glenteng yen. Menenge to yem. Ojo kok celuk yae kampet iki lho. Alah jabang bayi, apa kesumpetan siletmu kok kampet barang. Ambune barang gila nih. Tatane kene lak nak Karepmu. Musim bayi wong sebar ngising barang sepangga medak-medok Ora, kowe merene nyang opo lho yem? Ora saya tok-tok lali, iki ke wis wayah jajale eleng-elengan wayah nyapa. Iya yem. Wayang ngising nih. Siletmu ke sumpetan sepet kan lho, Nyel. Oh silet luar ngembatak digiawani ngalor ngidul. Kowe ki akibate lah menyang Surabaya barang ka lho, Nyel. Kok rande wedi. Mbok suwi maburi tak panggah tak enteni lah membayar. Ya ora ngono lho yem. Koyoke aku ki kesantet tuh wong. Mbok ki tenan gek kemuwet tuh grugel gunting karo paku ngono. Astagfirullahaladzim. Suwire tak panggah tak enteni wis to tutukno. Mulya dhisik lho yem. Wong aku wis kadung ning kene ya cegah. Yem. Dino iku aku tak ora ngangsuri tak yo. Duitku tak tukokne obat. Dibagi aku engko mati. Gak mati lho yem. Ki ora ono sing nyaur utangku. Lah awakmu bangkrut. Lah wong kowe ora mati, lah aku ki wis bangkrut. Apa nek kowe mati, duit layatan tak ge genepi angsuramu. Ya yem ya. Sedina iki lho yem ya. Gagi, yo kok 20.000 ngono lho mulang asaran duwe. Wis toh. Mlaku sikil ki tunggal keju, bengi ki tak balsem sikilku. Mati apa piye? Kan nyopak kowe ora mikir. Kok kebiyangaten tenan to yem kowe kuwi. Ya layak lho. Lak rembeke ngomong, lak kubramu ki kurang dawa lho, wis lak mati kowe. Ora peduli aku. Malah besok kuburane tak nggoni dhewe, iso karo guling-guling. Dapur ora bagagan. Gagi. Wis toyo. Lek mati ngurek kok dhewe. Oh iya. Oke, tak terima. Terima kasih. Kayak kapan sih dane matimu? Ya, ke ngamuk. Kok ijek nyedane batur jane. Kowe ku lho mati yo dhisik ben aja rene-rene ae. Ya tidak bisa. Ya lek utangmu wis lunas ngono ora apa-apa, kowe mati.
Dangkengane ya. Kowe kuwi lho sing tak omongin iki tak hormati dhisik. Ya mah. Lah ngono ku lho. Azabe wong sing ora gelem nyaur utang ke panggah mencret, teng ngono kuwi. Ki kuwi engko ra suwe silet mudobolen. Saya suwi cangkemin jaluk jejeli lumpang iki lho. Lah, kumat stres wae. Muni aneh ya. Cangkem ora kena diatur. Jejeli lumpang mlayu. Ngepet mbok. Kaya Darmi. Kena dimanfaatkan. Rasa nonyil pokoknya kowe arep tak kerjain. Kayak diomong nih. Konyol mati mi. Kayak gue gentong-tongan. Darmi. Nyapa lo mi? Yusoy, emek laos yu arep tak iklan gori. Kondi lo sampean. Tak omong ini. Ngono ke aja nangis. Ya kayu. Ada di pengen nangis. Wong domo pengen nangis kok malah gembar. Anu mi, konyol mati. Tenan yo. Ki oleh layatan oke apa ora? Ki oleh layatan opo lho wong-wong e urung eneng kok sitok-sitok kok. Aku ki sik arep kabar-kabar. Ki awakmu ki arep tak kei tugas. Awakmu nabuh tong-tongan kono, ki aku tak ngabari wong. Iya yu, tak tabuhe tong-tongane gek karo tak pasangane ember sisan kok. Iya mi, awakmu bagian nunggu ember ya. Engko kelek enek sing anu orang ngetuk amplop. Ki wedine lek konyol gibah. Siap yu. Engko lek eneng sing ora ngeplungi tak jaluke. Sama nyanti lho. Sotar kok omongi? Piye Tommy? Aku mong kaya wis omong awakmu bagian tong-tongan, aku sing kabar-kabar iki ki urungan yang wong eroh ngono lho. Maksudku dong pora. Alah. Iya yo sidane. Oke. Budal. Rasa nonyil. Pokoke iki engko gang dobos gempar. Dadah mi. Karek masang ember iki. Nyopak iki engko isine mesti akeh. Berember. Aku oleh duit sing akeh ya. Aku gen oleh opah. Kena tak gitu pula aku.
Bek, gobokmu mong krungu tong-tongan apa ora? Astagfirullahaladzim. Diangke ngamu kuwi lek wong ayu digobok-gobok nih. Nyatu Darmi lek dikai tugas ndak pernah gagal. Ora tugas apa lho, Yem? Wong krungu tontongane wong mati kok tugas. Ngene lho asline. Tak cerit. Tani. Kowe ngerti sing anu apa tong-tongan mengune ning endi? Yo mbah mau diteleng-telengne ora genah kok. Kayak kowe ya ora roh ta sing nabuh sapa? Yo ora roh. Darmi. Ning omahe. Konyel. Lah kok iso kuwi lho? Gini iki, dan Yem. Cerita-cerita dhewe, guyu-guyu dhewe. Ki rumah sama kok biar share kok ceritane iki apa? Iya yo, Mbak. Si Dani kok iki lemot, ngalah-ngalah nih kecot. Anu, Mbak. Ngene, penake aku lah arep jelasne ke kedawan. Penake kowe terus nyame langsung nyame konyil. Ngono ke aja lali, nggawa amplop isi duit. Titik ora apa-apa, sing penting nggawa. Lah kok karo duit barang ki ge apa lho aku ora ndek duit to, Yem? Yo, kurang 2.000 repes mila ora duwe. Ngono ning 500 kae, ning anu sowokan peda kae 500 repes ngono kae. Ya kuwi ada honor apa-apa. Timbang kon yang Darmi ditagih. Lah ora ning amplope to? Ya buku-buku kok suwak. Ki bukune wong endi wong duwe anake ora kok buku. Iya, deh. Apa nyilih duite 2.000 ndek neng? Wah, Ya ora sah. lah ketimbang 500 kricik iki yo. Aku kok sili 2.000 apa 1.000 ndek neng? Ora duwe. Engko aku arep rono tunggalan. Lah asline amplop iki dige apa? Lah nemek konyol ora digawe. Kowe engko lek rono roh dhewe lho. Lek kowe engko rono ra nggawa amplop isi duit, dipadoni Darmi. Ora jane iki kene ngopo to Yem kok sing amplop isi duit barang. Tomo iki engko lek rono roh dhewe, angker jelasnya terlalu panjang. Apa karo kowe rono neh? Aku sibuk. Alah, kayak mlaku dhewe semono doe. Ya wis ta ora apa-apa, engko ning kejutan. Kaki. Duite kula aku ndak duwe. Jaremu 500. Dari 500 kok nyandarne dipadoni. Ora ngger kok tutup amplopmu. Ya ditutup kok titik-titik ngono. Blas kowe. Blas. Tenan apa? Domoe kok. Wis kok idirne kuwi ki apa lho? Ya buku iki. Ya wis aku tak mulai ke pokoke rono lho ya. Aja ngasak orang nggawa duit pokoke. Tenan lho. Oh, bener gisi. Ora lho. Soim lho maksudnya apa no? Ya tuh jan jekek. Anggur dungak rono timbang penasaran. Korban selanjutnya Yurembe. Oh no. Arep aduh terus nih nagih golek duit. Kowe heboh kono. Jane lho, tak anteni ket mang. Kok bangga urung ana wong teko nglayat. Yo konyol kok peti geting wong lamon. Hey. Ki piye lho nek sing arep ngubur kok sapa? Ora tak anu tak tontongin ae yo. Jane sopo ki? Ini wong tenibes anu semelengit kaya ngene. Lah kok tongtongan barang kae. Sopo sing mati? Sikilku ngampe kajune kaya ngene lho. Sine gek teko lho. Kayaknya ngopo lho? Darmi kek nyekutuk nang kono ki. Apa kumat?
Lah jabang bayi. Darmi nunggune ember ke kayak ngepet. Astagfirullahaladzim. Walah, tak kira lek yu konyol gibang kok Mang Yu. Gibang piye lo mi maksudmu ki ke? Lah konyol apa mati mi kok iso gibang ke? Domongi mati yu. Ki ora nang sing layat. Ku ngenteni lek nang 2 jam diloken kotong blong lho, reneng wangwing. Lah majite ning ndi lo mi? Ora roh yu, aku mah yu rong delok. Ayo eno didelok mi. Ayo. Ora lho wong. Ene wong mencret ora kagak gelawat lo ngampean. Gek rame ae. Gek tungtongan kamu sapa sing mati? Ya sampean kuwi lho yu sing mati. Kate ndak sido. Apa mergo rene sing rayat Mang yo? Yo mbok, ini lek yu. Ayo nek mlakuane aku ndak ketemu. Alah. Sik wong aja mulai dhisik. Aku golekno tombo. Aku ora tombo yu nek kono. Ayo, medhone yu. Jo. Jo, ki ora kuat lho wong. Kaya muter-muter san. Kok mampir cewek ta yu? Ora mi. Ora sempat. Alah. Alah. Hah, kae lo yu, tombone. Ngono ke ora leh dipetil, kudu terus kok pangan ngono, kaya wedhus ngono kae lo. Ayo. Wes yu ling gua. Iki cokoten yu. Karo muni. Tombo teko mala lunga. Dek engko lek wis kok pamah karo mbek ngono ya. Apa iya mi? Iya yu. Ngono ke sik aku tak ngalih. Ayo yu. Saiki mi. Iya. Diloken yu konyol dadi wedhus yu. Nanti kamu ngono kok gerang kok gitulanan. Orang gitu lah. Tombo teko molo lunga. Lek mutah-mutah mendem piye mi? Ngader gurung kopi ra mendem lho. Dek. Dek, merek wedhus tenan to yu. Ayo ki mlayu. Engko kanggo ngamuk. Dek, ki ngamuk cah. Wong tuwek iki dolanan. Piye lho karepmu? Aku mosok kok pejak playon-playon kangku wis rada penak. Oh, mari tenan to yu. Ngono mang kok dadak nesu. Piye lho karepmu? Yo karepku bar dadi wedhus gek ndletong. Bar ndletong gek panganan. Sing tak takok niki ora sing iki lho mi. Sing nang omahku lho gek ning ember bareng kemang. Wong jereke yu soyem sampean mati kok gek aku kon nunggu ember. Yo tak tunggu. Lek ngono sing tongtongan bareng ya kowe mi. Iya. Nganti kongkon kok. Yang di saya mi, anu nyel. Sayem kabar-kabar ngomongi uang lho konyang omahmu nggawa amplop karo isi duit. Lah aku lho diomongi nggawa iki.
Lah nyapa kowe kate ora sida mati wong diteri duit wong-wong kira ya malah oke duitmu. Mati ya lho Mbek, aku apa yang ngrasani leh duit kuwi? Lah kowe lho lek slametan dipanceni ra yo melu mangan. Wong jere Mbah Buyen biyen ke anu, wong mati kuwi ke mangan sarine pancenane kuwi to Nyil. Mulakno wong mati kirene sing muleh, mergane kerasan oleh pancenan ku lho. Yang ke amu, wong cek meger-meger kaya ngene kok kek disedak nih mati gitu lho. Sayem yo ngono mang. Tak emprok-emprok cangkeme karo luntang. Lah kok mlayu to? Lah sing nyedakne kowe sapa lho Nyil? Lah kowe lho ora disedakno bakal yo mati. Lah kowe apa lega aku mati? Lega. Lah iso lho kowe kindang mati wae. Aku gila ngene iki wis.